Janjane iki menungso apa kewan? Sing tak mungso sing ndi? Iki gek apa neh iki? Iki yang ra iso lewat iki piye iki? Ini tak mungso. Wes waduh. Hei. Waduh, iki tak lapor iki. Joget ngono. Aku ora iso polah, kok polahku iki khusus di wilayah tertentu. Oh, iya. Yen polah joget ngene iki padha karo olahraga. Ngono, tapi polahku iki beda. Joget aku. Lungguh ngene. Ya. Ayo, wong lungguh iki ae nek karo jagonganan penak. Yo. Ya kabeh kok jenenge kekancan kok ya ta. Iya. Iki masalah iki piye to kowe iki wong edan iki. Lho kok tak sok-sok iki piye to kowe iki? Sudah, sudah. Wis jane sajake kok. Wah. Kowe kene. Kowe lungguhmu kene. Kene-kene. Wong iki nek jeneng jagongan rembugan iki ya sing penak, iya to. Oh, rembukan kekancan, rembukan bab gawean kuwi ya karo kanca ki sing kepenak. Samsaya nek bangsa urusan kuwi mau gerak dan lagu ki ya kabeh mau kudune penak, iya ta. Heeh. Rembukan. Oh, masalahe wong jeneng kekancan kuwi. Lah iya. Rencanane omah dhewe rencana dhewe rencana bareng-bareng. Ah, ngono kuwi dadi ya. Kabeh mau ki rembukan iki sing cetok. Apa-apa sing cetok. Dadi kabeh mau ki. Wolah,
wong edian, wong edian. Lah kowe iki ngapa to? Wong lho. Lah kowe iki wis tasuk kok ora jiglok. Lah sing lah apa kudu jiglok? Lah wong iki ya carane kowe lungguh kok ya rembugan masalah apa? Galian wis clear. Wis. Lho kok clear iki apa? Lho tegese wis rampung kabeh, wis kerampungan. Oh, ngono. Bab gawean wis kerampungan. Ah. Nah, saiki gare awake dhewe iki suka paring suka to. Oh, iya, nah, ora masalah. Gur gari seneng-seneng kek. Lah iya. Gawean rampung beres. Upamane ajar. Kowe iki lumbuhmu kok ya sing penak ora nengok ngono. Ya kok tibone. Ora. Kula tibone. Geblak ping telu lah ya mah sakke. Kene lho. Ya ora apa-apa deke gen gen kemringet sithik ngono lho. Wong tak ajak pulah jare ngopo? Ora moh aku ora iso pulah ngono kok. Lah lah sebab e? Boh, polahe jare tertentu. Apa yang tak jelasno? Ya mengko di WA karo kirim gambar. Oh, gambar. Gambar opo? Ya maksude iki gambar gerake deke kan ya ben nerohno lho. Ngene. Udakara nek bangsa gerak iki kowe mau wis elok ya ora. Lho. Lah aku nari ngono ya genah iso. Lah iya. Saiki pergerakan ini dinaikkan pada arah ning nggon swara. Maksude nyanyi. Lah aku nek nyuwara pales lho. Pales kuwi iso diwiragati tegese bisa dipelajari menjadi tidak pales. Lah pendengi swaramu apik lho nyuarani tanggamu minggat. Labemu e geseh kae gawure. Agek swarane bengok-bengok apik banget kok. Ora iki kancane dhewe sitoke ning ndi kok? Sapa? Gudel iki lho. Oh, gudel ta? Heeh. Lah mau lagi. Wong mau ya tase aku arep rene mau isih nyangking eber karo ikrak. Ora tok. Ngopo? Ya mungkin ya wis rampung ning gari dereke ning ndi ngono lho. Oh, rese bar rese. Bar rese. Heeh. Apa yo di udang. Lah ngapa dicelok wae biasane ngluke ning kene kok. Penyanyi iki nek ijen solo. Solo. Nek wong loro duet, duet. Nek wong telu trio. Trio. Wong papat kuartet. Nah, iki lah iki bocah lah. Idang apa? Loh. Eh, ora tak mongi. Ngapa? Awake dhewe arep dijak kuartet. Kasutan ngono lho. Oh, gelem mau. Udu pira? Ngawur bae. Kuwi 303 dadi larangane negara, dadi larangane aku. Lah kuartet kan nyocoke tulisan ngono kae kok nyocokne gambar kae to ra. Lah iya. Kuwi lho sing dimaksud Kang Bulu kuwi lek siji solo. Heeh. Sing loro Sragen. Apa ndi kok Sragen piye to? Loro maksamu loro mau solo. Solo. Duet, duet, trio, trio, kuartet. Ha, duet papat. Duet iki ora ning buri kono. Ayo, kowe duet karo aku. Kae duel yo. Kae duel yo. Eh, kae duel. Dari duel ki sing dipangan marai biru wae. Kae duet ngawur wae. Apa ya? Kae duet. Jare duet ki sing go bayar Pak Go niki. Kae duet. Mosok toh? Duet. Duet. Jare duet ki sing sak mangkok regane 2000 wae. Kae dawet yo, Gang. Apa ya? Kae dawet. Loh. Lah jare dawet ki sing go renang dienggo nek kuwi cocok. Apa kuwi? Ya kae nek. Lah apa ning dawet anggo renang dalih teng pecokat. Lek lek ateng pringkil kae kae marmut. Ora wani aku kecetane. Kowe iki kok adoh men lho teko marmut. Kuartet itu adalah perpaduan suara vokal 1 2 3 4. Wah, iki kok mbahas sapa? Lho, ajar nyanyi. Oh, ajar nyanyi to? Iya. Allah. Sing piye? Awak dhewe iki wong papat kor. Oh. Eh, dah. Lah apa kon celindisan terus sirah? Kor iki ra anak tumau ya. Nyanyi bareng. Kuwi kor ya. Oh, lah kuwi kor ra nggon BRI kae kur. Kae kur. Kur. Ah, kredit usaha rakyat. Aku nyeluk pitik kae kur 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 kur. Oh. Kae radung dokmu ya. Ya, aja nesu ta. Tegese saplok tiba pinduk nesu lho. Belajar apa? Olah vokal, ngejak olah vokal. Oh, lah bumbune apa? Lho, lah ya kuwi angel kuwi. Oh, bumbune apa lho? Tegese kok bumbune apa piye to? Lah olah vokal, olah belajar vokal. Nyanyi, oh, nyanyi, nyanyi. Oh, nyanyi. Iya, nah, iya, iya. Trending topik lagu saiki sing lagi in di
dibawakan oleh anak kecil sing saka Banyuwangi kae. Apa? Lagune kae aja dibajing-bajingke kae. Aja dibajing-bajingke kuwi pas geseh ya. Nyapa? Maksude ora ngono lho. Lah sing ndi? Wong kok ngene, Mbok. Piye ke? Wong kok ngene. Lah ngono kok iso bajing-bajingke. Iki suara siji kabeh. Wong kok ngene kok diplanding-planding. He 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 he. Planding-planding ke. Dudu pleding. Loh. Kok dikijing? Kok nesu lho. Lah bocah kok dipleding. Lah kowe iki nek kowe winginane nyaleni putumu ganti popok. Ya ibu pleding ke ngene. Kuwi lagune aja banding-banding. Aja dibanding-banding. Banding kok pleding. Iki vokal sing pertama. Ya teknik mawane. Piye piye lah iki kudu sinau iki. Oh, coba boleh. Wah, janabape. Masa tekan kono. Iso iki. Aku ini kene meneng wae lho. Aku mau jagongan karo deke, ngen awal. Ya bune sambel goreng lho nek deke omong. Lah bareng muni vokal oh ngono kok dadi sambel pete lho. Wernangan sambel pete. Aku. Oh. Aja meneh kok aku ming sambel pete. Lah begitu kene mangsuli apa kuwi ngono mau? Oh. Ambune batang. Kene. Oh, aku bar parmangan wuh ora tikus. Nesu kok ya. Iso ngabu kok batang. Wong kok ngene wong. Ayo. Jiro lu. Wah. Suaramu ki lho. Eh, ya titik untumu lho kowe. Dimungokke sik. Belajar mah. Lha bener belajar aku belajar dhek belajar kok kowe disiki lho. Oh iya. Disiki luput. Yo. Wong. Wong. Kowe muni yo. Aku yo aku bareng. Lho kok melu muni. Oh iya. Kowe sesuk. Oh ya jenenge bareng kok. Yo yo. Jiro lu. Wong. Suarane enak sing gesek. Kowe tak sikut lho engko. Sing penak lho padha kancane. Sepira? Lha jarene padha maju. Ora penak. Dadi aku yo gen krungu gen cermat yo. Iya. Kowe sing ngrungokke lho Kang. Wong, telu papat. Wong. Kowe kowe pindah kene. Kowe pindah kene. Lah, kowe pindah kene tak ajar dene malah kowe. Kok yo iki nek kowe suaramu pales aku genah krungu. Jiro lu. Wong. Kowe muni yo. Aku cirep todel, aku cirep Pak. Lu pales ning muni supaya ora pales. Oh iya. Padake jiro lu. Wah. Suarane kok cek koyo ngene to iki. Kowe pindah rono, pindah rono. Wah, jiro lu. Wah. Lah iki kok lambemu no. Kene sing loro. Piye? Ngawur wae. Kowe kene, eko kene. Ana ka. Heh. Iki nyanyi apa pindahan to? Lho, iki wit mau ngalor ngidul. Iki delokke sing tok job gedhen kowe aja guyon. Oh, job gedhen ho, mantune cakil ngono wae. Sing teko buta kabeh. Iki brakot kowe. Iki latihan tenanan iki. Wong. Lupat. Wah. Lho, piye ta? Mas, aja nesu. Mergo kowe gedhe, suarane iso wong. Lah aku cilik, wonge cilik, Mas. Oh, nek wonge cilik, suarane ya suarane beda to. Suarane ya cilik. Umpamane, umpamane nek kaya kaya iki, ora iso nada dhuwur, nadane cendhek lumrah wong dedeke semono. Iya. Kaya awakmu, suarane dhuwur, iso gedhe, lumrah awakmu gedhe dhuwur. Iya. Kaya aku nyengkling ya lumrah wong aku cilik dhuwur. Oh iya. Saiki kowe ijen. Wong lupat. Wong. Wah. Suarane elek dhewe kok kempreng. Diruwake dimake. Wong. Wong. Nah. Wong. Nah. Wong. Iya. Wong. Wow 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 wow. Ambulan. Apa ambulan iki lho. Iki mate sih. Oh mate bukan sih. Ya bukan sih. Aja melu-melu. Bekasane lu. Lupat. Wong. Ya, yo bareng. Ayo. Si, yo kene. Kira dilatih sih. Oh iki apik kok. Wis iso. Wis iso. Wis iso kok. Iki kira mbok latih. Lho tak latih lho.
Gak, kok latih ngerangi yuk dengi yuk. Ora. Malah mau delep ke yuk. Ora wis toh. Ini latih pernapasan. Ini pernapasan. Angi ini yuk pernapasan. Tarik napas. Nah wis, jadi masalahnya gini loh. Ditahan sih, napasnya tahan. Jadi, 5 menit. Lah, nek teori bernyanyi. Wigi tarik napas, ini gen landung perlu ning. Oh, ngono. Napasan ben kuat. Jadi nah, tekan gini. Los ke. Nah. Jadi ini teknik pernapasan bernyanyi. Ya, ya. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Do, si, la, sol, menggi, mentol. Alah, menggi, mentol, piye. Balik it. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Oh, ya. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Alah, ini apa? Kayak kur. Tarik napas. Nah, kabe mau nek do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ini tekan do, balik mudun menang. Oh. Do si la sol fa mi re do, do re mi fa sol la si do, do si la sol. Ada mas? Apa? Nek iso tanggapane ning Bono Loyo ae. Ping kok ya tekan kono. Lah pancen aku mbok kon narik mbok tinggal ngebret dhewe. Ya oleh ora ngono tegese iki teori yang benar. Oh ya. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke jirolu. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke. Bocah iki wis. Coba saiki, kowe wong telu. Aku mengamati sekolah gini. Wong telu. Yo. Wong, yo, lupat. Wong. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke. Yo. Lupat. Wong kok ngene kok dibanding-banding ke. Terus. Saing-saing ke. Yo mesti terlalu. Oke. Ini wong loro. Ngapa ta? Sesuk melu aku ning TKSLB yo. Kok aku malah cah TK. Lah piye? Lah wong gurune malah joget to anu notasine iki durutke wong kok ngene kok. Ora, kowe iki kupingmu yo. Lho aku iki gelas suarane aku sing ning tengahe ribet kupingku kok ning piturut anai telingaku kuwi stereone penak banget suara. Penak banget lho Pak Bang. Kuwi kupingmu le rusak. Oh, ora bosok tenan kuwi. Ora genah koyo TK. Ayo coba baleni. Ya lag de apa diurutke. Apa kecetit? Ya maksud e ki saire lho. Dibanding-bandingke. Saing-saingke kok mesti kalah. Oh. Ya utang lu kalah kok edan po. Nyanyi pemain no. Ya urbae kok ya. Ayo urut. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Koe saing-saingke ya mesti kalah. Oh iya. Ya. Wong kok ngene kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti buk. Kalah ya maneman to Mas Ado-ado ya buk to. Saire lho. Saire sing jelas. Oh, saire kudu.